Karang Kendal kaline wungu. Iya aku setelo linemu. Wis tutup mono nang. Ana sing loka iki. Iya iya iya. Karang Kendal kaline wungu. Heeh semur wedhi ginae walang. Heeh. Ajar kenal pungpung ketemu. Heeh karo adik bakal dalang. Iya bener. Iya. Dadi yen nggih gari tinggal kok artine pimpinan Dharma Jaya karo pimpinan Ronald Nada. Oh iya. Ayo nang, siap singane dipanggul, pengen uruh lawakane mang taking karo mang. Oh, iya. Oh, dikalungi. Alhamdulillah. Iya. Oh. Dadi kita kaya kene ya. Iya, pripun jebe. Loh. Dadi padane Kang Mul karo Ratna iki Ratnawati pada pengen ajatan tahun pira waktu benang lamun ora salama tahun pira sih ya 2009 iya iya bener kenul tahun 2004 oh 2004 ya. Jadi tahun 2004 ku artinya gerentesane Ratnawati karo Kang Mulku kelewat pada waktu ajat nawis hajat jika nenang iya barang tiba-tiba wayahe arep ndadarakan kaul artinya pada waktu saking sibuke nang nrima tamu iya oh dadi sekit kelalen iya sak kelalene dadi menu sama mauka daripada artinya bener-bener ake salah ake salah eh jadi salah mau sing kiraan diampura karo sing maha kuasa eh mung bae jere Kang Mul mah sedurunge reyang bodor karo sira kinang ya artine bokang sira bisa nembang ya nembang kor yang karo sira joget konon dikonan aduh ya masih mending joget bae iya jadi mau kian kian sing arane mau kok nang artine sing arane Karang Kendal jamaune kaline wungu. Karang Kendal kaline wungu. Iya, sumur wedi kenae walang. Sumur wedi kenae walang. Dadi kita wis ken artine ajar kenal pupung ketemu karo wong semene akeh. Iya. Ngreyang karo adi iki kongkon dalang alias sembodor. Bodor. Dadi kaya sabisa-bisane sekayu-kayune wong adang kiraan artine Kang Mul karo Ratnawati sing ana ning daerah Taiwan. Woi, yang koki kapan-kapan kinang gambare kakang karo sidaki dikacokna lah mana diterbang ngomong di transfer iya kanggo ngormati mamai visi ajak kelali mamai visi mangga di atas bukan bayi anak saweran mana ma mamai visi mamai okta mamai visi kita pengen dikalungi terus diundang kanggo mamai visi mamai PC mani, mamai PC, kanggo mamai PC. Paling sayang
macam pisang ora bakal kawin rasa prihatin kemutan janji kami tetap kami wong keluargane Ratna disebut kami tinggal kita andelengaken acara sulap karena bukan kelalen cek wis